Cacok. Wetok dhewean iki dicancang ah. Iku ono rabi ya. Ayo wis. Ayo klinyutno aku nek kali kono. Loh, ayo. Nantangon. Klinyutan on. Tonon. Iya kok. Ruangan ngono. Loh. Anu mundi sempat temuin. Tau tonon. Aplikasi opo iki? Aplikasi. Aplikasi. Nang ndi sih? Nek kono klinyutno. Ayo saiki ya. Iya, oke. Apa supaya ora bad boy. Aja, iya anyar. Bosen be Lita be Vera. Iki padha be Ayu ngene Ayu. Ayu iku. Iya, Pak Ting-ting. Ting-ting. Pokokmu lho motor. Tar si aku iki. Lho, mabut rek. Ndak oleh ngono. Iya. Eh, apa? Le. Nyam le. Rene. Helmmu ndak ketok, Dung? Ana. Mas kepreset le. Sido, aku suka foto. Suka nyanyi. Suka nyanyi. Ya, ndak kedungan kaya apa. Tapi film itu. Woi. Namane opo? Ngene. Enggak katel kabeh nek ngono. Aku nyetap CTM ning omah ya. Suri. Wis. Nanti Mas Suri, Mas. Ya. Aku udah gatelen saiki. Apa? Tok CTM ning omah. Gatel. Wis. Wiwi. Jami. Kerja. Eti. Oi, mangane. Setu wingi ku ndak usah dikewe to cene karena ngene-ngene setul ya. Iki karena wis rada episode terakhir spesial. Masuk ndok-ndokan tok. Yo. Yo. Ndak abang rambut itu, Dok. Enggak. Ya, Bu. Masuk seri preman terakhir dong-dongan tok. Ah, ndak iya. Ya kan seru ta. Ndak iya, ndak iya. Ya jane gabut iku. Lagi lho ndak kepen kan mule. Aku mantap iki sapa apa? Apa? Sapa wedok sing jenenge ikatan cinta iki ndelok abdi. Oh, kamu. Oh, kamu kan. Eh. Apa? Kamu. Bae dong kamu. Cacok. Kamu. Iku maca arek kene ya. Iya. Arek kampung. Oh, Mbak. Mbak Dwi. Iya. Randi. Sing setengah ambek. Lho Mbak Dwi. Oh, Amanda Manopur rek. Iya, apa-apa. Iya. Oh, masih iki jendes ya. Iya. Kamu kenal pokoknya kenal, kamu kenal. Kanca kampung lah. Ayo kuliah. Iya, Mas. Oh. Tak kenal. Heeh. Ndek Mas aku disusul apa? Numpak Vespa. Loh, podo iki Vespa. Vespa Matic. Passwordnya. Aku ya. Yang mana ya? Heeh. Asal kamu anu wae. Pak Korsa. Ya iya wis Mas, ayo Mas ngene. Ojo. Ojo bahaya Korsa kuwi. Ojo. Sutan metik liyan ya. Ojo Korsa. Dua hat. Ojo. Wis ngono tok ya. Spare part luarang. Pak Iman Iman. Ayo C. Iya C, kerja deh. Ayo. Belakang. Belakang. Kene ya, Pak. Terus. Blocking. Blocking. Lah, ngono iku lek meluk aku. Oh, Mas Kosong. Iya, malah meluk Mas Kosong. Mas Kosong. Mbak Wiwi. Pare ses. Wi telan kok iki wi. Ya gak apa. Lamben kok. Aku gak kenal. Podho tambahku tambah gak kenal. Hah? Lah yo gak kenal. Lah saya sing wong lamben. Mbok bayane lek bae iku kayak kenal biasa, telu dino. Engkas. Menyamu ya. Iya wis. Terus aku ngene tok. Iya. Iya, kok ngono wae.
Bahaya lu. Ini lo. Oh iya. Oh Mas Gus lu ngene ya. Aku ning ngene to, Bu. Oh siluet sih. Ya meni karo. Ayo. Turu ikut slow dan pikat. Udah langsung teko gini, tak ndak sejalan. Sejalan sih. Iku nek blok tak kode. Berhentinya di situ. Lah Mas Gus slow.